Bismillahirrahmanirrahim. Utalika nerangi toto kromone poso layam bagi ora prayogo. Ora prayogo iku mungkin ora patut. Layam bagi ora patut utawa ora prayogo antak tasiro yitong ringkes sopo siro ala saumi sahdine atase poso ala saumi sahdi Ramadona ing atase poso sasi Ramadan. Patatru kamangka tinggal sapa sirati jarota ing dagangan dinawabili kelawan pira-pira kesunatan. Waspas bidarajati lan golek pira-pira derajat kaliyati kang luhur fil faradisi ing dalem pira-pira swarga firdaus. Patata hasar mongko dadi tuna sapa sira idana dortanani kane ningali sapa sira ilamana zili sami mina mare pira-pira pangkate wong kang padha poso kabeh. Dadi bulan poso iku mau ki diistimewahake. Istimewane iku mau ki ya nyambut gawe sing kira-kira iku mau ki ndadekake rekosane poso ya dilarani wajis ya demi luhurake bulan poso. Wingin tasono tamu kula niku kerja berat sakmene mboten poso des pundi. Ora poso arep ora poso iki kondur aku. Padahal kula niku narane mbudhawe nggih kendile jumplang jumplang. Kendiri jumlah itu maksudnya negeri merdeka rai rai sok. Terus putih nak pulang buatan poso, tetap ikut kudu poso. Ewat ini sampainya bidawi kok ikut semaput jadi madang lo aku yang. Nah tapi ada niat ya ada demi, mungkin niat yang so, nak sesuatu yang bidawi rai poso, nah ikut sok. Jenengannya pelek ini remeh hati. Dan yang mulia itu mungkin remehan ke dikala ke karo gule insya Allah kue poso itu bukan dirimu rabakal jumlang malah justru jejek orang tek segane pitik bayi pitik murah duyan sebab cukup poso sintake hikono model walasan anu poso tapi yono api arpura poso kok kondo aku. Nah, kayak saran ya. Kudu poso. Ewat ini apa menyambut gawe kok iku mau ki semaput. Ukurane ki semaput ora ngene iku mungkin nyambut gawe berat terus ora poso. Diniati mulai ya wis bengi ora poso. Bengi kudu niat poso. Esok mangkat kerja. Kamatan dulu kaya oleh ningali sapa sira ilal kawaki bi maring pira-pira berarti ilal kawaki bi duriyati maring pira-pira bintang duriya wa hum kale utawi sorimin fi aqlal aliyin ing dalem luweh luhur-luhure wong kang luhur kabeh wal ayyamu utawi pira-pira dina al-fadilatu kang utama alati ya ayyamul fadilah iku sahita nakseni sapa sira al akba ropiro-piro hadis bisa rofiha kelawan mulyane ayyamil fadilah wa fadliha langka utama ane ayyamil fadilah wa bi jazilati sawabilan kelawan gudene piro-piro ganjaran
Bisyamiha ing dalam poso ing ayamil fadilah. Ya ma'arofata poso dino arofah. Itu gede ganjarane. Tapi sak gede-gede ini ganjaran poso dino arofah isi gede poso ana dinane sasi roh Ramadan. Kecuali kumaki undur dijajal dise. Sebab iku Gusti Allah sing memberikan beban karo kawulane iku wis duwe ukuran. Ukurane di bawah kemampuan. Di bawah kemampuan. Saupama iku ki truk iku mau ki maksimale iku mau apa? Muatane iku mau ki 20 ton. Iku mau ki mong dikai target iki truk harus dimuati maksimal 5 ton atau 10 ton. Menurut 10 ton 5 ton. Padahal kekuatannya iku mungkin 20 ton. Menungso sehat tanpa kejangkit penyakit apapun, sehat walafiat, muadang warek, lebok ke kamar, kunci jeblek, ora dibuka selama 80 hari jeblek. Orang makan, orang minum. Iku kekuatan manusia. Dan akhirnya, awet subuh le tekan maghrib kok lele ora kuat iku di bawah. Ya, kan di bawah kemampuan ado ya. Ado 80 dina nek iku ki ora iku ki mong awet subuh tekan maghrib di bawah kemampuan. Ngene jenengane. Teori iku wau iku meneh ije dikai keringanan. Nah wae loro iku mau. Wa in maritum lamun awakmu kabeh iku do loro ya iku mau ki ora poso. Tapi iku mau ki ayaman dudat dina-dina sing ora poso kudu dieto. Pirang dina iku wajib kok. Aduh. Ake wong mateng tuwa, kaya iku mau itu ora poso, sebab khawatir iku mau ki mengkhawatirkan awake lan janjine khawatir iki ora poso. Tapi yo iku wajib. Fi syamiha ingal poso ing ayam ayamil fadilah ya ma'rafata poso dina arafah li gueril haji kedue liyane wong kang haji. Nah wong sing haji iku mungkin memang iku age nglaksanake tugas haji. Intine haji ya iku ki ana dina arafah iku padha kabeh wong sing aran dina kumpul dadi siji ana arafah iku. Rekoso rono brene wong ada panas ora panas wadem ademe kuwi sampe gatel nyambule iku. Lha iku ora disunatake poso. Sing disunatake poso berarti wong sing ora nglakoni ibadah haji. Siji poso sunat muakat iki termasuk. Mane poso wa yaumi asyura lan poso dina asyura. Dina asyura tanggal 10 bulan Muharram. Wal asrul awwalu lan 10 kang awal min Dzulhijjah saking wulan Dzulhijjah. Tanggal 1 Rejab apa? Tanggal 1 tanggal siji besar ya. Besar sampai tanggal songo iku awe tanggal siji 10 dina tanggal siji ora kuat ya dicikup sing paling pertama tanggal 8 karo
tanggal 10 iku ya munahar dina riyo iku haram kok puasa. Dalam setahun hari yang diharamkan puasa iku mau ana 5 dino iki haram puasa. Puasa apa wae tirakat apa bayo kowe ngamati jazah saka ngendi wae harus dibatalkan puasane. Nak sampai poso itu haram. Kadang ada santri kebablasan pengertiannya. Ada dinar yang mutasrek mertamu dilalah kok yang nyanggurku. Cukai wedang itu biasanya udik orang udik. Takai wedang lo nanti poso. Apa le? Poso. Ngombe, ngombe hukumnya wajib, poso hukumnya hak, haram. Ngombe, wah ini kita rapat kami mungkin masa ini misi bopong. Jadi harus dibatalkan. Misi bopong wae, itu mungkin di rapat kami nanti juga bakal mandi sebab di rapat kami dinaiki sejumlahnya poso hukumnya hak, haram. Limang dino dalam satu tahun ikut diharamake menjalankan puasa. Piro limang dino iki dino apa wae riyoyo loro. Riyoyo sing arep kaya kito. Iki riyoyo loro riyoyo fitri karo riyoyo adha. Sing telu dino yaumut tasyrik. Yaumut tasyrik iki tanggal 11 rolas telulas iku setelah bodo besar iku hukumnya haram puasa. Nah wis yaumul tasyrik iku baru dimulai poso naun sisan iku harus 5 hari dibatalkan. Tirakat biasane iku mau ora mangan hewan sing lauk pauk sing asline iku mau asale iku mau ana ana nyawane daging lan sak piturute mangan daging waktu itu. Baru iku kena wis rampung ya mutasrek tirakate iku nabi terus sampe meneh posone naun iku mau dimulai meneh senajan di niati naun diijazahi posona naun. 5 hari tetap tidak ada rukhsah untuk menjalankan puasa. Rukhsah itu buat hasil itu hukumnya haram. Kadang-kadang dulu santri orang yang orang ngerti yang tak tahu di mertamu itu ya santri kok santri yang bisa kan dan kalau santri dulu siapa yang ngejajah ini ustad orang anda ni mungkin buat tentikan dakte macam ni. Nah, ya ini kemana? Anda ni. Alhamdulillah, pokok dino ini poso kanya berku. Orang ini kan itu sampai dino tasrek entek sampai ngakoni haram terus. Wis poso tengenya oleh duso. Wis poso tengenya oleh duso. Bontok. Madang aku lagi. Orang percaya takono karo Mbah Kiai. Iki ora karo rusak tirakatmu riado mora tapi ku mau ki napa mbenyek ake. Sebab ku mau ki orang mbenyek. Poso ape? Bener pinter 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 bener tapi ora bener pinter bener tapi ora bener jadi ning oleh wong kudune sing pinter bener tur bener lan wis telu-telu iki mau luar poso mau poso itu mau pi buka sahure digegem sego
Iku sing ora ketok daya iku jatahku. Sing iki mlete ketok ngono jiko. Sampai entek sing ora ketok. Buka saur iku sing jiko. Ana. Dirakat-dirakat. Ana sing poso mang godhog-godhogan ro. Ana-ana tiru-tiru Nabi Isa. Nabi Isa ku krana mlarat. Jadi Nabi Isa itu mesti hidupnya kelarat makan baik itu menggunakan gelang dewa tengahnya dengan Nabi Nabi Isa. Baik itu begitu apa? Poso diniati poso Dawud sisa iku mesti 5 hari nak ketepatan iku ana 5 dino iku tetep diharamake menjalankan puasa. Wal asrul awal lan tanggal lan 10 dina kang awal minal muharram saking bulan muharram tanggal 1 Syura sampai tanggal 10 wa Rajab lan bulan Rajab wa Sya'ban lan bulan Sya'ban wa saumul asyuril harumi lan poso pira-pira dinane muharram bulan Muharram iku mau ana bulan yaiku 12 bulan iku mau 4 bulan diarani bulan Muharram. Apa wae 4 bulan iku? Apa wae ngerti dong? Yang disebut inna iddatasyuhuri indallahi 12 sahron. Terus dalam setahun iku mau ana 12 bulan. 12 bulan minha arba'atun hurum. Ana bulan papat saka 12 itu dinamakan bulan Muharram. Apa wae? Bulan apa? Siji. Siji apa bulan apa? Ada dan padam lah. Ini yang diajar lah kok. Kalau rasa itu tak berakhir. Tapi masalah rasa lalu. Mas Nadir, kan Nadir. Bulan Arba'atul Hurum yang dinas dalam Al Quran itu bulan apa wae? Yo, yo. Sing siji dhewean sing telu berturut-turut. Sing siji iku dhewean. Sing telu iku berturut-turut. Iku aturan apa? Bulan apa ngerti? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Syura. Nah, sing siji iku Rajab. Arba'atul Hurum iku dalam tafsirane iku. Jadi Dzulqa'dah iku bulan apit cara Jawa bulan apit bulan besar bulan Syura. Sing siji iku Rajab. Niku sing disebut ana Al-Qur'an dalam ayat Arba'atul Hurum iku. Wa saumul asyuril hurum lan poso ana pira-pira sasine bulan Muharram minal fadl ini saking pira-pira kautama wa hiya lawa ana kene yo yo iso ana iki ya ngisore yo dipule ana kalau puasan nang delok ngisore mami iya iya ana iki kene dikandake wa hiya utawi asyuril hurum iku Dzulqa'dati wulan Dzulqa'dah wulan apit wa Dzulhijjah wulan Dzulhijjah lha kok tak takoke ana iki delara kok ya ora delok sing ditakoni delok wingi sore ora yo ya wong yo wa ya Dzulqa'dah wulan apit wa Dzulhijjah lan wulan Dzulhijjah wa Muharram lan wulan Muharram wa Rajab lan Rajab wahidun fardun
sing siji rejeki iki fardun dewean. Wa salasatun surudun. Nah, wa salasatun langkang telu iku surudun berturut-turut. Wa hadhihi utawi iki-iki arba'atul furud. Muharram utawa ashul hurum iku rujuke wahadi utawi iki ashul hurum rujuke karo niku iku fisanati ing dalem setahun. Jadi iku mau diapalke iku sewaktu-waktu aja punya arba'atul hurum iku bulan napa mawon Mas jenengane iku arba'atul hurum Mbah. Arba'atul Hurum itu bulan apa? Besar Suro, kali berjaya bulan mana? Ya. Wa amma fisari anapun utawi sa fisari ing dalam wa amma fisari anapun ing dalam sasi wa awal sahri mongko utawi kawitane sasi wa usati lan tengah-tengah sasi wa kirilan akhir sasi iku mongki di sunatake kuok poso awal sasi akhir sasi rondi rondi mau saiki tanggal 30 poso sesuk iku tanggal si siji iku ganjaran podo karo poso sesak sesasi. Jadi menjiko kaya kendang no kene tutup jiru go bolong bolong ya iku moka ora poso kene poso jadi tutup. Iku nak iso lakoni poso kaya mengkono. Poso awal bulan akhir bulan iku mau podo karo ganjarane poso sesasi. Nah setiap akhir bulan awal bulan dalam satu tahun kok poso terus iku mau berarti iku mau podo karo poso setahun poso poso terus. Iku merupakan bonus soko Gusti Allah mung kanggo umate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam krana umate Nabi Muhammad umure cendhak supaya ora ketinggalan amal ibadah karo umat-umat jaman dhisik sing umure dawa mulane dikai paket khusus untuk umat Muhammad yaitu poso rawdino podo karo poso sesasi. Setiap tutupan bukaan bulan itu bisa melaksanakan poso dalam satu tahun itu mau jiko rawdino itu podo karo wis lakoni poso setahun. Berarti poso terus setahun itu tapi cukup lakoni bagi umat Muhammad mung rong dina. Wal ayyam la pira-pira dina bidikal putih. Wahya utawi ayyamil bid iku asal poso tanggal 13. Poso tanggal 13 wa rabi' asyara lan poso tanggal 14. Wal khamisa asyara lan poso tanggal 20. Poso tanggal. Wa amma fil usbu'i anapun ing dalam poso sesak seminggu. Wa amma fil usbu'i anapun ing dalam seminggu. Wa yaumul isnaini mongko poso enggal dino Isnin wal khamisi lan poso dino Kamis wal Jumati lan poso dino Jumat. Nah, iku sing disunatake sing mingguan iku Senin, Kamis, Jumat. Fata kuru mongko bisa nglebur apa poso Isnin, Kamis, Jumat dulu bal usbu'i piro-piro eng piro-piro dosa zaman seminggu dipasani telung dino dosane dilebur dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wal Jumatu utawi dino Jumat ing wataku lan lebur waktu kala ben lebur apa dulu usahi poso piro-piro dosa sesasi bil yaumil awali kelawan
poso dino kang awal minasahi saking sasi poso sedino ono ing akawitane bulan iku dosane sesasi dilebur wayaumil ausati lan poso dino kang tengah-tengah wayaumul akhir lan poso dino kang akhir wal ayyamul bidi lan poso dinane bid dino tanggal 13-15 waktu pala den lebur apa dulu bisa nanti piro-piro dosa jaman setahun bisa mihadir ayami kelawan poso iki-iki piro-piro di dino wal asuri lumat kuroti lan piro-piro sasi kagus dimukur wala tajunu lan ojo nyono sopo siro ida suntana likane poso siro anna sama satemne poso buaya sawam ikutar kuto ami ninggal mangan wasuro bila ninggal ngombi wal riko ilan jima pakot moko kalih bloko jangan punya anggapan, jangan punya persangkaan bahwa puasa itu hanya meninggalkan makan dan minum dan jima. Bapak kola bapak teman-teman jauh sopok kandina di sholawatullahi min laisana humin siamihi ilajuk wal aksi bal tamam musyawmi dikafil jawari kulliha ama yukroh yakrohum wahu bal yang bali antak wajol lain amin so imin pirang-pirang wong kang poso laisa rawana lahu kebiso im lahu kebiso imin siami hisa ke poso neso im ilaju kejogol we wal aksilan nolak bal tamamu sawmi balik sempurna ne poso dikafil jawariki kelawan nyegah piro-piro anggota badan kuliah yo sekabehane jabari ama saking barang yukro bukang den sengiti yukro bukang sengit sopo wotala bisno wotala bahkan iku poso iku harus nyegah segala sesuatu apapun yang dikeluarkan oleh anggota badan sing sesuatu iku sesuatu yang dibenci oleh Allah Ta'ala bayang bayi balik prayoga antar fadonya tolak sosok posiro al-aina yang mau kolo meripate iku mau fitu di jogo bersambe iku kiposo-poso jelok barang sing ora ape nanina diri saking ningali ilal makari maring piro-piro ilal makari maring piro-piro berkorokan ben mengkruan walisa nulang desa dengan ini bisa kengucap pake yaitu mengucap pake desa yang aja sampai mengucap pake sesuatu sing kotor misuh misui kancane, misui wong misui opo wai rendok misuh wareng yo. Baik, aku yang pandang kok selek. Aku selek kok angsu. Baik, aku sebenarnya pisau-pisauan. Keren. Yang pandang ini kok keren. Enggak? Keren. Selek ini yang pandang. Bapak aku tinggalin selek ya mesti. Aku cari kau yang anjing. Kamin soimin pirang-pirang wongkang poso lesa orang lagu kedwini soim min siami jisakin poso ne soim ilaju kejogol we wal aksilan ngelak bal taman saumi balik utawi sempurnane poso iku bikafil jawarihi kelawan nyegah piro-piro gauto badan jawari kuyono tangan sikil kuping moto irung cangkem nah ya iku
Kulia ya sekabiane jawari hama sakai barang rohu kakang mekro atau kang den sengit sekar sengit sopo Allah ta'ala Gusti Allah ta'ala bayang bagi bali prayogot anta fadol yang tong kerasa sopo siro al-ayna ing moto lurut amin nadri saking ningali ilal makari himare piro piro perkoro kang den mekro hake walisan lanesan angin nuti saking ucapake bima klan barang lain yakni kakang orang gunani opo maing siro kau ucapake barang dungai terus sampai mumroh menurut menumroh dungin terpucuk terus ya menegur dungai terus dungi orang turu-turu apa yang didungin mumbuh seso mulai jengking lain orang dituk-tuk garis yang ngaku tabuh beduk orang tangi nah, itu jenis layak nikah sesuatu yang orang migunani wal undungilan kuping nah, kupingnya ya jadi ngeruake barang yang orang disenengi karo Gusti Allah Ta'ala anil istimai saking ngeruake lama marik barang karo mahu angar romake sapa Allah ing mak. Awakmu meneng wae tapi krungokake. Ana wong loro iku mung keting krumis iku mau ki jebule mondo kancane. Wong loro krungokake ngono. Padha senajan kowe ngene tok. Kali-kali wong loro. Jangan-jangan mau ngurungan ketok iku kodok satu sih ngalah enak ngomong-ngomong nyingkir nopo nyingkir lain aku tak betah gue ngomong-ngomong nopo aku nak ngurungan gak bisa nah terpaksa ngalah kok iku kuatir musuh perasaan ya iku maki ya ini sebegokok tapi hati ini kuduin ingkar orang pala bumbon itu aja dia punya dari yang mana merah pala timur itu mohon itu lah jadi sisa mulanya dosa nih mau ngomong bumbon itu mau ki luwe angel cara nih nobati paling kondo karo lalu terusan madin itu mau dikandani oleh tapi cukup kondo yang gue tosik tangannya Gini nadir ke petok karo ahli Lih, aku dikomongi karo ahli ini Ngomongi ke rumah ini Tapi yo, aku berdua-dua, aku cepat berdua-dua yo. Yo. Nah, ahli petok karo sudur Wah, dere-dere-dere Kau wabih, kau sandunya, kau Aku dipandang di baru lahir ini Sudur itu mau ke petok benar karo panik Panik kok ndo meneh karo gambok kono. Terus iku mau. Lah wong gambok di sedulur wong suruh ndelara. Kan suruh. Eh mulai tak nobati wong iki jiba ngrasani ora wae luwe angel. Tetep Ya Allah. Ajari ngono wong iku enak kok. Enak enggak guys, ngene. Kadang kelas disubai rokok. Disubai kopi kok. Hikmat dalam ndo malah sebulan. Ya Allah. Ilama mari barang haromahu kang aroma keing mas apa wa taala Gusti Allah. Fa innal mustami monggo satemene wong kang ngrungokake iku sarikun madani utawa nyekutoni lil qaili mari wong kang capake. Senajan wong ngrungokake tok iku mongki padha karo wong sing ngandha wong. Senajan awak ora ngegongi tapi kok melok ngrungokake.
wa wa utami mustami iku akadilmu mugtabai salah swijine wong kang rasane loro senajan ora melok urun omong tapi melok rumake wa kadhari kala semono go tapi nyegah sapa sira jane ajawa iki ing sekabehane pira-pira anggal to kama kaya barang praktikal nyegah sapa sira batna ing meteng wal parjalan terji dan nyegah petenge poso-poso iku mungkin nyegah petenge aja sampe peteng iku diiseni barang sing ora hak ora halal awan-awan laku-laku iku mau metil kruntil kaya dilotis kok bengi kok seger ngono ya kruntil iku lho senajan mau kruntil kowe iki bengi kuwi goleke gula karo kecap atau kecap sambelake jenengane lotis kaya kok seger temen iku panjang awan wetenge ngelek ora sembarang ape rasane perasaannya enak enggak tenang makin sebelum kita cek mana ini dipangan berarti aku mau nanggung kamu tak kalah kita ya kamu di lopo kamu kalah pemenang kamu deh entah nol apa pun aku orang harus yang tak kalah Tadni nyegak petenge. Wal farji lan farji perjine. Dijogo tenang. Wafil khobari mau tersebut ing dalam hadis. Khamsun utawi perkara lima iku yukiran. Batalake apa khamsun aso ima ing wong kang poso. Limang perkara iki batalake ganjarane wong kang poso. Secara syar'i iku mauki posone ora batal, tapi secara hakiki posone batal. Senajan iku yo ngelek, lek buka yo bareng sebelum ada obo buka urung buka, tapi iku mauki nglakoni perkara limo iki posone blowes ganjarane kobong ora ora ana ganjarane alias batal secara hakiki nomor 1 al-fidhugoro ngapusi ora le tuladari kita ngapusi goro cerita ya cerita goro ngapusi kancane wal ghibatu lan rasani Allah warnani matulan adu-adu wayaminu al-kadibatu lan supoto singgoroh sumpah-sumpah palsu sumpah goroh iku mau ndadekake sebabe batale ganjane anggone padha nglakoni puasa eman ana Ramadan iku. Wa nadru lan ningali bisa batin kelawan sahwat. Dadi nomor 1 goro, loro ngrasani Allah karo kancane, sedulure karo sapa wae. Nomor 3 adu-adu tombak cucukan. Nomor 4 iku supoto sumpah sing palsu. Nomor 5 ningali apa wae kanthi sahwat kepengin. Delok wedhus lagi kowe kok pengin. Ya tetep iku mau ki batal ganjarane poso. Buka HP delok iku mau ki gambar wong bodoh kok pengin iku ganjaranmu poso. Nah hati-hati nyekel HP awan-awan iku kecuali iku mau ki selain iku. Iku mbatalake ganjarane poso.
Wakola adau sopo sopo masalah bintang-bintang mestine utawi poso iku junatun dadi benteng. Farida kana mongko nalikane ana sapa ahad hukum salah swijine sira kabeh iku so iman wong kang poso balayar husmo aja ngomong kala balayar syukran aja nglakoni pasek balayar jalan aja eta ora ngerti wa innamun mongko sak temene awa-awaran qatiluhu mateni ing umpun ausaimu ausatimahu utawa misui ing umpun palyakul mongko becik ngucapo sapa soib ini sak temene ingsun iku soimun wong kang poso nak diunek-unekke wong aja bales unek-unekake wacok lagi ya leng melakukan menemukan ini so imun menarik wow ini so imun aku gak poso so nak gabut tuh yang ngajak dulu aku gak kok poso tak lah ini leng sak leng pokmu mungkin nak gabut tuh nak gabut poso poso ni katerima kan orang situ dulu di sana. Sebab orang itu mau ketengere poso itu kena diterima berbodo itu tindak lakunya itu lebih apik daripada saat dihubungnya poso berbodo kok pengpengan kalau mau podo kalau mau poso apa itu nah hati-hati kalau ada berbodo kita ambil ini kalau itu jenisnya poso ini ya podo yang luas ini so imun barbe mancing-mancing aja tukaran mancing-mancing supaya kancane emosi nah, sing dipancing iku mung kudu tahu bahwa kena diladeni iku pun dadekake gagale anggonku poso daripada aku tukar padu lebih baik iku mungkin nyingkir ngalah ora kalah ngalah ande kata tak kamlos bisa niku mesti jenggeng iku mau tapi ora koyo ngono mungkin ngalah demi keutuhan ganjarane poso. Tapi belalah iki yo. Jare poso iku ki setan wis dibondo. Niatane iku mau wong maksiat ana bulan poso koyo isih pirang-pirang. Saking lagi setan gumrojo. Ya. Setane supidat. Ana setan supidat dibondo dirut. Sopo setan setan iku ana bulan Ramadan nyatane iku mengki wong mabuk jejek diranti dira wong do maksiat isih merajalela iku saking artine tugas iblis sing bentuk setan iku wis dibondo jejek mantra-mantra bujur budo sebab iku wonge kuwi wis dikupis benan mau bentuk ewe bentuk manusia tapi kumangi lakonnya pancen wis lakon setan memang itu campuran jangan dia itu campuran kayak setan karo dake setan karo manusia jadi dibentuk karo Gusti Allah terus diwujudake iku sing separuh setan separuh manusia bentuknya manusia tapi lakonnya setan kon sembahnya ora gelem poso yo nantang karo yo wujud terus dalan iku padha karo nantang karo hukume Gusti Allah poso-poso mabuk nantang karo hukume Gusti Allah gak menghormati blas karo bulan sing mulya mula saka iku nanti ku mau kijak tukaran fa'in namu pun qatiluhu awsa timahu fal yakul ini so'imun na'ono wongko ingkono iku mau kijak tukaran utawa misui mongko awakmu lagi poso ngomong karo wong iku ini so'imun aku wong kan poso ora arep gelut ora tukaran ora arep padu arep disuyo kono sak kemune sak sigare suwe cangkemmu aku ora bakalan
Dales. Tapi ora usah ngomong, nak ngomong padha wae. Yes teko meneng dibatin wae ngono ya. Monggo. Syukur masih tarif. Monggo nuli nemen-nemen ana sapa sira antah proyek kemokah atau buka sapa sira. Buka sapa sira. Yen to buka sapa sira ala tu'amin halalin ing atase nganggo panganan kang halal. Iku nganggo panganan sing halal. Tapi ya rasa setitik iki menro mau iku kudunge kok ngendi semang teliti ngono. Bakuan iki mau iki kudu bisa le golek ngendi lengone le kudu ngendi terusan bumbune iku kok yo rasa teliti. Bawang iku mau wis digoreng donya masjid ya iki bentuke bawang halal yo. Halal ngono wae, nang teliti ngono ora ana. Ndek dunyo iku mau ki halalun mahdun, halal sing murni, betul-betul halal, murni mahdun iku mau. Sing mahdun iku mau halalun mahdun iku mau ki sampean on ngadeka ana nggon tanahmu dhewe, nek ana udan kae awakmu terus bungah mangan. Banyu sing penercang kemu iku mau jenengane barang sing halalun mahdun. Nak liyane iku jenengane sego iku mau. Wis beberapa tangan sing emas. Mulai sing halalun. Mulai iku mau ki mesek. Mesek mungkin lewat tangguh lebih sarutan pada mau-mau. Iya. Wadang iku mau ki sego iku mau jadi mek dimesusi karo tangane wong. Sing dimesusi mungkin gresing sing gawe gresing iku sapa? Sing gawe kausan brandune. Brandune iku mau. Brandune iku sedot nganggo listrik, listrike iku iki setrumé nyolong. Wis, Pak, pokoke nek disetiti karo ra sido magang lamu ora sido mangan ndak cepet bong. Mulane iku mungkin syariat ora perlu neliti kan ngono. Mangani wapite kok iku mungkin pitik kuwi sing nyembelih sapa maca bismillah apa ora. Lah ngono ora sido mangani wapite tapi ra beto-beto ngono kasep enteke sudur. Wah, ngeplok iwak pitik kok semang dadak biar nangan ngono. Pitik tapi pitik wetopong sing nyembelih maca bismillah apa ora iku ya tapi kaya kuning imun kaya dipikir sekan semono ora sida mangan pasti bintek e kancamu kita halal itu mungkin pokok segala macam apapun kanggo buka donya masjid anggap kabeh iku halal ngono wae pangan sing doyan. Ora lek ijtihad iku mungkin ora sampe mendetil kaya mengkono. Nah, nek sampe mendetil kaya mengkono iku mungkin ora sida madang. Iku ala ta'amin halalin. Ngatasé panganan kang halal wala tastaksilan aja ngekeh-ngekehake sapa sira. Ya iku mau ki ora iku kemarin tas ora mau ora mangan dipol-polake. Marang ana trawe iku mau ki gerupuk gumo. Ku gumo. Mergo kok ana ngono dua tetelan wedang ora gendhing ana semoko ana apa nek mergo ana roti ana pola ana jangan dua itu blok sisi selaking kemaru mau pintas ngombi mau pintas kongon kuanasan bunga lah moro-moro itu mungkin kurung ngobo dupa itu mungkin satu itu perlu masa jentek ke diri ya mari ngono dua joran kalau juga sipe umoh ngetungirung sakit keluar kah perkane tidak boleh berlebihan walaupun iku to'amun
ta'amin halalin ala ta'amin halalin tapi nak berlebihan iku mau tetap nggo dadine haram. Sing cukupan penak iku makan iku setengah rada kurang iku luwih enak. Nang weteng yo penak. Marai sehat ya. Sebab nak weteng kok kebuah terus iku mau ki kene iku ki ana sing gawe liwat tambukan ana sing gawe liwat. Lah iku mau ki nak ora diumani dikebaki iku kok malah justru iku marai ora sehat. Ora sehat. Wong biyen kok sehat-sehat tapi kok mangane rada kurang-kurang. Wong di lah saiki ora wae karo wong do loro-loro. Nak lorone wong biyen iku ki mergo sapa kurang mangan nak wong saiki kakehan mangan. Kakehan mangan. Cacile biyen iku lho, cacile nang jambanmu rumenang cacile jambanku iku ki cacile kok nangis iku mergo njalu sego. Saya ki caci wet nangis di pokso karo buat depan macam dia. Iya. Walatas taksiran ojo ngekengkel ke sopo siro fatah situ mongko tambah. Fatah situ mongko tambah lama tak sebarat tak puru hukang mangan sopo siro engma kula lelatin saben saben bengi. Palafar komo korano bidane idas tawa idas tawa faita analikane nuhoni sopo siro maling barang tata dukang biasa antakula huye to mangan sopo siro engma dat kata ini lawan kaping pindu fi dat atin wa hidatin ing dalem ambal sepisan wa inna mal maksud dari mestine kang den sejo bisyami kan poso iku kasrus sahwatika mecah sahwatira pala justru nak poso iku mangane iku dikurang dikurangi sebab tujuane poso iku mau mecah sahwat apa sahwat iki kepinginan weteng iku kinaleh iku mau nafsune wareg. Jadi weteng kena ngeleh, nafsu ne warek, nak weteng ne warek, nafsu ne ngeleh. Paham? Jadi wong iku mau kok sering poso, iku nafsu ne iku warek. Nah wong iku rata poso, warek terus wetenge, nafsu ne maleh, gerangsang, jadi ngeleh. Bisyami klan poso iku kasri sahwatika mecah ya sahwat iro sahwat iku kepinginan iro wa tadaifu kuwatika lana pesake kekuatan iro iku tujuannya poso tadaifu kuwatika lana pesake kekuatan iro yakni kekuatan soko perbuatan maksiat ditakwa krono anggupi kuatan biha kelawan maksiat alat takwa ing atase takwa maring Gusti Allah Ta'ala faida akatan moko nalikane mangan sapa sira asiatan ing sause maghrib ma ing panganan ma ing panganan tak darok takar nemu sapa sira bi kelawan ma ma ing barang fatakakan kotake apa fatakakan kotake sira dohwatan dohwatan ing kumpulan fala faridata mongko ana paedah pisau mika ing dalam poso iro maksudnya dohwatan yaitu ganteni mangan podo orang kaca orang poso mengaleh ngaleh mangan
ngalih mangan iku mau ki bengi malam terus poso ngene iki. Mari wis mangan, mari ora bermari mangan meneh. Medeni sak mangan meneh. Mari bar ngene iki kok mangan meneh. Lah tali ku kok mangan meneh. Pala berlebihan yo. Padahal iku kena poso kadang mau iso ngombe kopi udud ngene. Lah iki mangan lho. Ah, itu jenisnya dogmatan. Pala lemu poso. Kadangnya pala itu mau ke biasanya orang tahu ngolak itu. Monopola. Baca. Pala pahit data mau korano pahit dari itu mau di pisau mikan dan poso iro. Wapa sakla teman-teman abot alai kata sesiro pemadat tuka waduk iro. Madat itu mau wadah panganan. Apa itu mau? Sing kalu wadah panganan kene apa jenenge? Emas. Apa itu jenenge? Wadah sing ana gambar ngene. Jendel kan ana gambar. Den gendoni ilawa ingkala mari Gusti Allah mibatnin mil'in saking weteng kang den kebaki mibatnin mil'in saking weteng kang den kebaki min halalin saking barang halal. Ora ana wadah sing paling digendoni karo Gusti Allah Taala tenimbang weteng sing di kebaki songko barang halal. Pemenek nak dikebaki barang haram. Pakai pamomo koyo koyo dan tidak narikane dan kebaki min haram min saking barang haram. Apalagi ikut tengen dikebaki nganggu barang seka sing haram sing halal baik ikut mau ki wadah sing paling dibenci dening Gusti Allah ya iku weteng sing dikebaki barang sing haram. Sing halal apa meneh? Fa kaifa idza min haramin apa meneh? Piye iku mau nalika iku mau weteng iku dikebaki marang barang sing haram. Wa idza faru sama kana ana kana rampung sapa sira makna saumi ing maknane poso. Waida faru gernalikane wis rampung makna saumi maknane poso pastaksir mongkong kekeh no sapa sira min husake sauma ing barang istato taka kuoso sapa sira fa inna humangka sak temene ma iku asasul ibadati dadi pondasine pira-pira ibadah wa mithaqul qurbati lan dadi kuncine pira-pira ibadah peperek nyang Gusti Allah. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa Allah taala Gusti Allah taala kulo hasanate utawi kabehane kebagusan iku bi asri amsalia kelawan 10 padane hasanah ila sakime atin tumeka maring 700 ila sakime atin dipintu meka maring 700 tikelan ila saum kejaba poso wa inna humaka sak temne saum li kedue ingsun wa ana utawi ingsun iku azzi bales sapa ingsun bi ing saum gawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekabehane amal bagus iku mau dibales 10 padane kebagusan 10 sampai tekane 700 tikelan kecuali yaiku mau amal ibadah yang berupa puasa bahwa puasa iku mau Gusti Allah dhewe sing ngerti balesane mergo saka gedine balesane wong ibadah poso. Waqala lan dawu sapa sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi yati la liyakulu fi famis so'in rakulu fu famis so'in yatine utawi bajine cangkeme wong kang poso
iku ati aku duwe wangi indah woy mungwe Gusti Allah mirikil miski tenimbar saking anggune misik. Tapi aja di atas ini berarti Gusti Allah ini seneng bareng badak. Aja maksudnya iku mau ke badake iku mau kan di dunia besok ada akhirate iku mau ke cantemnya mau kosong iku mau ke nak ngomong bul ngono iku mau ke mabumi misik saya ke mau bul ngono ke mabu kaya terasi bok kosong mau kosong pemenek kosong-kosong turu lagi wadah ilre iku mau mabune. Yang ke sholat lambine yo iku sing go turu yo iku. Angger turu ngene wis dilelet kaya sudur kok. Ya matur. Ambune sudur. Botang turu umue ora ngerok sik kecil-kecil ora mau abu. Oh abune. Padahal aku namulang aja nae sok ngono ki mau tahan. Jadi dilakukan tujuan yang mau mau lemah cokelat ya jangan panggul. Terutama itu mencapai ke kalimat bis menurut semua itu bul bul. Ya, terus soro sikatan sok kata sing resik nganggu wadol abate ra pati omah ya ki mambuwe kok ora mendemi wong ana nek kliyong kliyong ae bos ayo ngadu mulane kok tujuan ade nyene ge pembakan dari kacang bengnya akor akor ini akab sing berhasil bulu kufa misoin yakini utawi berhasil ini canggung mewongkan poso ikhwadiyah buluwe wangi indah wabungi Gusti Allah. Tapi nak poso itu sikatan agar sahur itu boleh sikatan nah apa nojo sikatan pernah sampai keladu iku mau ki bandune kekelet iku mau ki dadi bah ati sing ati-ati ya mulo dhewe biar tu sakarepe dhewe kelebon banyu ati-ati sing penting ki istihad ati-ati aja sampe iku mau ki berusaha banyu ora mlebu menyang kuping lah terpaksa iku mau ki sing ati-ati sing kelebon kupinge dinyake ndung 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 nerang ya terus rasanya kan nyerah enak wah kita pancingnya pancing bisa dikebal dari mana itu disuntak mak diledek aku gatal rasanya sebab itu semuanya desain lain senaja dipancing sih di rumah itu bisa betul bisa lebar. Tapi dia nak keluar, dia setiap kali keluar, dia mahu mungkin kerana orang sengaja. Nah sengaja. Awan-awan itu kena ada di kedung. Mari orang tengah kura-kura lentut ada di luar kedung. Ada guyang di dalam kedung. Wape cuma rumpul-rumpul. Iku batal. Kosok kok itu mungkin ngentut dan di jiran banyu itu mungkin batal. Sebab apa kok batal? Sebab kelet itu nak ngentut itu mungkin mengok.
Nah, semua banyu ini mlebu. Nah, yang mlebu kelapa jeruk. Iku mau berarti ngakok banyu. Batal kosongnya. Iku wong kosong. Iku kadang-kadang orang ngerti. Aduh, saya kayak gedung. Mari ngono. Ngentut ke orang mentas disek. Kalau bikin juranan. Jeruk beri kue. Banyu umuk tanpa gedung. Kecuali nak mesti rakat kok, ikut mesti kudu nyemplung nyemplung sedelok rakok kok, tapi dosa. Nyemplung ikut mau, ikut kepo, mungkin sembarang atau sendiri jopo kan. Untuk menjaga kebersihan. Ya kulu dawu sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala Azza wa Mulya miko iling saking wong kang dawuh innama. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kulu dawu sapa Allah. Ya kulu dawu sapa Allah Ta'ala Azza wa Mulya miko ilin saking wong kang ngucap innama yadri angin pastine ninggal sahwatahu ing kepinginane sahwatahu ing kepinginane wong kang poso wato amahulan panganane wong kang poso wasaro bahulan minumane wong kang poso min ajli saking arah tingsun. Iku wong sing poso ninggalake kepinginane, ninggalake mangane, ninggalake ngombene, iku krana nglaksanake perintahku, krana ngegungke karo aku, ngajeni mulyake karo aku. Pasaumu mongko utawi poso iku li kedue ingsun. Wa ana kale utawi ingsun iku aji bales sapa ingsun bihi ing poso mula sapa iku poso iku balesane ora ana wong ngerti mungguh saking gedene ganjarane iku mau kile padha poso ya iku kejaba aku dhewe sing bales ya iku Gusti Allah Taala eman iku bakal sampe iku moke ora kok. Ibadah ana bulan poso siji kebagusan balesane 1000 siji kebagusan balesane 1000 kebagusan. Sedekah iku mongko iso sedekah 1 juta padha karo iku mesti sedekah 1 miliar. Dadi sen kaya mungono ganjaran. Hebat ya. Oh emane. Waqala dawu sapa sallallahu alaihi wasallam sejalani dene swarga babun ana lawang. Yo qalu den dawake lawu kedene babun ar-royanu aran pintu royan. Lawang royan. Ana swarga iku mauke ana pintu sing jenengane pintu iku mauke dijenengi pintu ar-royan. Layak kuluhu rabiso mlebu ing royan sapa ilasa imun kejaba wong kang padha poso kabeh amale akeh kaya ngopo iku mungkin bisa ana pintu royan kok ora poso ora bakalan bisa mlebu iku khususan untuk orang-orang yang puasa. Fahadal qadumaka utawi iki-iki pangkat min syarhil to'ati saking penjelasane to'at
Yafika nyukupi ing sira mim bidayatil hidayati saking kitab bidayatul hidayah faidah tasana apabila faidah tajat nalikane butuh ila zakat mari zakat wa haji lan haji au ila mazidin utawa maring tambahan lisarfi sholati mari penjelasane sholat wa siamilan poso patluk humokonyu priyoso posiro ing mazid ing tambahan mima saking barang aurat nahu kangus murutake sopo ingsun ing ma pi kitab bina ing dalam kitab ingsun rupane ihya ulumuddin kitab ihya ulumuddin yaitu terusane kalangane iki Imam Ghazali. Al-Qismusani al-Qawlu fi'stina bil ma'asi iki nggon babakan urusan ubudiyah terutama iku mau ki poso, salat, zakat dan iku mau keterangan sing luwih luas iku mau ki ana keterangane. Mulane nek ngaji diterusake iku mau ki selama iku mau kitab Imam Ghazali iku mau ki Hidayatul Hidayah itu kawitane gua pakai sing pikara sing luwih jembar meneh keterangane menonggon kitab Ihya Ulumuddin. Lah iki babakan urusan poso salat itu mampu we iki nerangake tunjungan yang kedua Al-Qismusani tunjungan sing kaping pindho iku al-qawlu nerangke dawuh fitna bimasi ing dalem ngeduhi pira-pira maksiat wa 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 lan bisual al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.